Berkah talenta. Dua sama deh. Punya siapa ya? Lah ya. Wemes. Oke. Ya. Wong yen lagi gandrung rapot mledos gunung. Wong yen lagi naksir rapot yen orang mukir. Yen lagi tuke direwangin retek sarene wis jodoh opo-opo duwe wong loro. Ya. Wong yen lagi kepikan ra peduli donya kiamat. Wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi. Nadyan ra duwe duit direwangi kredit. Jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro. Irung bangir atuweke sapa dek? Ireng bangir ya duwekmu. Lambe tipis atuweke sapa dek? Lambe tipis ya duwekmu. Sambut nyatis atuweke sapa dek? Sandit nyapis ya duwekmu mas. Bangke aneh atuweke sapa dek? Bangke aneh ya duwe. Piye atuweke sapa dek? Mestine ana sing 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 duwe. Ayo. Duwe gawe. Paling iki aku. Ngabuk jeng. Yo kok gawe ide. Ayo Wong yen lagi gandrung rapot tuli mledos gunung. Wong yen lagi naksir rapot tuli yen orang nuklir. Nadyan lagi
duit tenan to